Ceruneng ge. Nah. Oh, nggih. Yeah. Ceruneng apal ta? Cedok. Gorek. Kacet. Sembrono. Saiki yo nembang Mbak Eka. Nggih. Monggo. Pak Bayu siap ngendang saja. Aku itu tahu kalau penjenengan itu kangen sama aku. Siapa? Mas Bayu. Mas Bayu. Kangen karo dapur Eka. Nggih, Bapak. Nggih. Mumpung Mas Bayu ning lagi. Nggih. Kak selamanya mung mayang terus. Nggih. Pisan iki aku nyuwun. Nggih. Mas Bayu bawa apa terserah tiba lagu apa. Lah dah. Iki ning daulat Bapak. Iya. Iki nyuwun menika dalem Mas nyuwun ngapunten. Monggo Mas Bayu. Iya diaturi mingke, Cok. Monggo mriki-mriki Mas Bayu. Ha, tepuk tangan, Cok, tepuk tangan. Oh. Seduluran iki ngene iki. Jas. Iki lho Mas Bayu. Apa? Pokoknya jenengan anggere napa niku manut dawuhe Bapak. Iki didongake jenengan dados dalang laris. Amin. Nggih. Nuwuni dawuh penggemar kula. Laris kula pancen penggemar ya. Nyapa kok. Nggih anu Pak Toha menika nuwun anu atur pangertosan bilih menawi Pak Jano menika ngasta sak niki ingkang dampingi nek mboten Mas Bayu nggih kula dados niki anu jaga gawang dados. Menawi Bapak nyuwun pangestunipun Pak Toha mugi Bapak an Pak Jano tansah sehat walafiat. Amin. Sehat wis laris niki jane nggih pun nek niki upama mboten corona niki pun boten saged pinak nggih Pak saestu. Mboten kok umuh mboten niki pun dosami. Ini gandeng niki. Niku Pak. Kula Juli yang saestu ngaten Pemkap suara jaman batal hari jadi 4 Juli mungkin-mungkin mundur mundur nge bismillah monggo Mas Bayu nampo bawa nampo seruneng nge oh nge seruneng apal ta ngedok gorek kacet besok brono itu dikandangnya yang lali ya lah ayo menurut aku rindu mana lo alah alah rindu sopo kan jenengan kok. Ah, sampean tak jawab kok, Mas. Eh, rin ketok napa sak iki ketok napa. Wis ketok wis ngene iki. Lah ora ketok wong. Sinebut pahlawan putri. Muni kok nyerik kira ketok wong iki iblis kok. Kowe iki dikira tunggal. Ora apa-apa aku. Sri Huning Mustika Tuban. Ora. Putra Kanjeng Sira Lawe. Jane Kang ya sindene Mas Bayu nang ngramer kok ora tau gathuk iki nyapa lho. Lah gesek wetone. Oh ngono to? Nggih. Wetone padha wetone. Oh nanu tumbuh weton. Anu biasane ngenten niku enten rasa cinta biasa. Iya. Ketoke kok iya ki, Nduk. Iya, tak wet-wet tak nggo seret-seret anakku. Nggih, mang wet-wet niku. Cai cinta maksudnya niku tresno ngoten lho. Iya no. Ha saiki nek dalang karo waranggono ora ning kemistrine ora kompak, ya ta? Niku lak ngaten to, Pak? Alah, tare niki kono genti kok kono. Nano. Aduh, waduh. Ya, ngene iki iki lambene atau jebles. Duk peranggung bojone Koro Bebelo Wiratmoyo Kaeka dalam biong wajib berbangga hati lek BG kan nggih pripun ngerti nek aku arep mayang lho nggih Mas Bayu ndek iki wis rawuh rene nggih apa kebutuhane wayang digenepi kabeh nggih. Iki wayang samene iki 40% Dek Mas Bayu kabeh lho ngerti. Ngaten. Aku ora yoso. Wi, anu kerana apa lek? Ula. Wah, ula, lek iki ula gedhe. Gedhe tenan ulane.
Ya Allah, ya Allah. Ayo. Sakmene kowe jane ora ora ngumunke kuwi. Piwon. Kudune ula tenan. Wah. Sedih. Dan niku tenan, gak sampai ngerti Mbak Eka. Gak ya. Wayang ini disimpen dewi oleh Mas Bayu. Gak. Tenan niki. Sokot tersenani karo li e, matur nuwun nggih Mas. Gak niku tersenan apa ngirit? Kowe blas iki ngirit piye? Pak Gayu e. Pak Bayu iki tak omongi ya. Sing nata wayang iki karo ngendikan. Hah, 150 150 luwung nata. Lah iya. Sing bener kuwi. Karo ngirit. Lapa ora mesake wong bengi iki ngasta to like. Wingi wis nyapu dhewe. Kowe teko ratan ngono. Disapu, dibuti suket ora mesake ngene iki. Mikira kowe. Napa wis tak pikir. Napa mboten golek rewang? Kowe golek ngirit ora golek rewang. Kowe nyapu dhewe terus ngangsu dhewe terus. Nggih. Berarti niku ponakan sak like niku ngirit sedaya. Kabeh berjuang. Iya no. Kowe tak kanter ya, Mas Bendor. Okay. Mas Bayu tak kanter. Ngene lho. Anane aku gelem bubuk juga nyampu kuwi dalam rangka meningkatkan imunitas tubuh. Kuwi nggo olahraga. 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 Ya karo ngirit mau. Sing lari karpet e sing putri kok kuwi. Wasana Sri Huning Gugur Tadya Mustikaning Tuban. Tepuk tangan untuk Mas Bayu. Terus. Thank you Mas. Langgame Kak. Iya ta, aku didangdutke kowe kudu joget. Jogetmu dipamerke, Pak. Bedaya. Bedaya apa kowe? Dandoso bedaya. Langgame ne bedaya. Matur suwun, monggo. Anu gawe langgam sing ngrangin engko sing kedhewe di ngangge anu. Kaya jaranan ngono ya kena. Aku seneng jaranan. Nggih. Ya jarane. Hah? Moh mbok tumpahi. Lah engkone wis nek kliwire kaya. Iki nek nggon jaran jenenge Suri. Oh, Suri. Wulune kan lho. Oh iya. Oh iya. Sanggo kri-kri. Yo, monggo Pak Ika. Nggih. Citra gendar gampang anusan ya. Thank you.
nganggo pos barang ta. Aduh, dicampur, dicampur. Iki lagu ya tak kirimke kanggo Mas Warsito Ungaran sing mau serawuh rene. Matur nuwun Pak Warsito paringanipun tahu bakso made in saking Ungaran. Terima kasih. Nggih, terima kasih Mas Warsito. Nggih. Yo, lanjut. Kurang terompeti karo jarane.